nuwun para sederek kanca seniman Kabupaten Nganjuk. Luar biasa dalu punika saged makempal wonten griyanipun Mas Sony Athena. Sanggar campur sari kantong bolong. Nah, iki posonan tiwas gak ngopo-ngopo. Seniman ora usah ngenteni wulan Ramadan go berkarya, nyatane kanca-kanca seniman Kabupaten Nganjuk nggih saged berkarya. Nggih, kula nuwun kula namung nyengkuyung gitu. Supados saged raket anggenipun kekadangan kanca-kanca seniman Kabupaten Nganjuk, terutama wonten pengrawit seniman pengrawit Kabupaten Nganjuk saha seniman wira swara lan swarawati Kabupaten Nganjuk. Nggih. Matur nuwun. Kula kepengin jagongan sekedhik kalian ingkang gadah griya niki lho, Mas Sony. Rene lho Mas Sony, gayeng-gayengan ngene.